Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon mazkur fi kulli nikmatin ing dalam saben-saben nikmat an'ama kang wis maring kang paring sapa Allah biha kelawan nikmat aleka ing atase sira wa ta'yidin lan saben-saben pitulungan ayataka kang mitulungi sapa Allah ing sira bihi kelawan ta'yid fi qat'i aqabatin ing dalem ngatasi sawijining aqabah minal aqabati saking sekabehane aqabah liyusbita supaya yen to netepake sapa Allah alaika ing atase sira ing barang atau kang paring sapa Allah wa yuzida kalan yen to nambahi sapa Allah ing sira fauqa ing sak ndure barang turidu kang ngarepake sira tamanni lan ngepingini sira wa tatamanna lan ngepingini sira. Faiza fa'alta maka nalikane tegese yo. Jadi demikian pula kalian bersyukur kepada Allah di dalam setiap nikmat yang dianugerahkan kepadamu dan setiap bantuan yang diberikan kepadamu di dalam mengatasi setiap aqabah dari semua aqabah yang ada ini, supaya kamu tetap di dalam keadaan yang telah dikaruniakan kepadamu, tetap di dalam nikmat yang ada padamu dan ditambahi lagi dengan nikmat yang lebih dari apa yang kamu inginkan, lebih dari apa yang kamu harapkan. Fa idza fa'alta mongko kan lakoni sira zalika mungkon mazkur tegese syukur kunta mongko ana sira qad khalafta teman-teman wis ninggal sira hazil aqabata ikilah aqaba al khatirata kang nguwatirake wa kuntalan ana sira iku qad zafirta teman-teman wis mekoleh sira bil kanzaini kelawan gudang loro al karimaini kang mulya karone al azizaini kang larang karone al ladaini yaiku loro huma kang utawi al ladaini ku al istiqamatu istiqamah wal istizadatu lan ngalap tambah, nyuprih tambah. Ya. Nah kalau sudah kamu lakukan itu senantiasa bersyukur dan senantiasa memohon pertolongan Allah, maka berarti kamu sudah mengatasi aqabah syukur dan memuji ini, aqabatus syukri wal hamdi ini. Ya, dan engkau memperoleh dua gudang yang mulia dan sangat berharga, yaitu apa? Istiqomah dan istizadah. Istiqomah itu artinya ajak di dalam melaksanakan ibadah taatmu, dan istizadah itu artinya bisa mendapatkan tambahan, ya. Tambahan nikmat-nikmat yang lain dari sisi Allah. Fatadumu mongko dadi langgeng laka kedue sira apa an'amu pira-pira nikmat al maujudatu kang tinemu apa nikmat apa kang tinemu, ya, nikmat yang sudah ada allati ataqaha kang wis maringake sapa Allah ing sira ha ing nikmat fala tahsya mongko ora wedi sira zawal ha ing ilangi nikmat, ya. Wa yuzidu lan nambahi sapa Allah ka ing sira minan ni'ami saing pira-pira nikmat al mafqudati kang durung ana alati lam tukta kang durung den paringi sira ba'du ing dalem sakwuse tetepe nikmat sing wis ana, ya. Maringake mak ing barang latus sidu kang ora bisa mbagusake sira antas Allah ing yen to nyuwun sira ing nikmat wa tatamanna halan yen to ngepingini sira ing nikmat fala tahsya mongko ora wedi sira fawataha ing pote nikmat
wa kuntalan ono sira khina ing dalem nalika iku minal arifina setengah saking wong kang kenal marang Gusti Allah, al ulama'i kang ngalim-kalim kabeh, al amilina kang padha ngamalake ngilmu kabeh, bidini kelawan agama, at-taibina kang padha tobat kabeh, at-tahirina kang suci, az-zaidina kang zuhud di dunya dalam dunya, al-mutajarridina kang tajarrud ya, mligekake awak lil khidmati maring khidmah marang Allah, al-qahirina kang menindas li syaitani maring setan, al-muttaqina kang takwa haqqat takwa kelawan sak bener takwa bil qalbi kelawan ati wal arkan lan pira-pira gauta, al-qasirina kang cendhek kang nyendekake lil amari maring angen-angen, an-nasikhina kang nasihati ya. Nasihati dalam arti seperti yang disampaikan oleh Imam Nawawi, yaitu hiyazatul hazzi lil mansukhi lahu, al khashi'ina kang khusyuk kabeh, al mutawaddiina kang tawadhu kabeh, al mutawakkilina kang tawakal kabeh, al mufawwidina kang masrahake urusan marang Allah, ar radina kang ridho, as-sabirina kang sabar, al-khaifina kang wedi, ar-rajina kang yo duwe rojak arep-arep, al-mukhlisina kang ikhlas, al-zakirina kang ngeling-eling, al-minnata ing peparing, asyakirina kang syukur, li'an umin maring peparing, li'an umi sayyidihim maring peparinge pira-pira peparinge bendarane syakirin, yaiku rabbil alamina pengirane ngalam kabeh ya. Ya. Maka dengan demikian nikmat yang sudah ada padamu itu langgeng, tidak hilang, dan sesudah itu kamu masih diberi lagi nikmat-nikmat yang baru. Nikmat yang sudah ada padamu itu langgeng dan kamu tidak khawatir kehilangan nikmat yang sudah ada itu. Dan kemudian sesudah itu Gusti Allah masih menambahimu dengan nikmat-nikmat lain yang belum kamu miliki sebelumnya, yang belum diberikan kepadamu sebelumnya, yaitu nikmat-nikmat yang bahkan kamu sendiri tidak bisa tidak bisa memohonnya dengan baik ya, dan mungkin tidak menginginkannya ya. Nikmat yang kamu sendiri tidak terpikirkan olehmu ya. Maka kamu tidak khawatir kehilangan nikmat-nikmat itu ya, nikmat yang karena tidak terpikirkan olehmu sehingga kamu juga tidak takut kehilangan, wong kamu tidak mikir. Nah, tiba-tiba kamu dianugerahi nikmat yang tidak terpikirkan itu yang namanya rizqun min haitsu la yahtasib, pemberian yang tidak kamu nyana-nyana. Nah, kalau sudah begitu kamu menjadi termasuk di antara orang-orang yang mengenal Allah, orang-orang yang mengerti agama dan mengamalkannya, orang-orang yang bertobat, yang suci, yang zuhud kepada dunia, yang berkonsentrasi untuk khidmah kepada Allah, yang menindas setan, bertakwa dengan sesungguh-sungguh takwa, dengan hati dan anggota badan, ya, memendekkan angan-angan, tidak suka ngalamun, ya, dan memenuhi segala yang harus dilakukan, ya, an-nasikhina itu. Hiyazatul hadzi lil mansukhilah, memenuhi apapun yang memang seharusnya dilakukan ya, khusyuk, tawadhu, tawakal, memasrahkan urusan kepada Allah, ridho kepada ketentuan Allah, sabar kepada apapun yang ditimpakan kepadamu oleh Allah ya. Takut sekaligus berharap ya. Punya khauf dan roja, ikhlas, senantiasa ingat dengan
pertolongan, anugerah pertolongan Allah, bersyukur akan nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah. Tsumma tasirun li dadi sira ba'da dzalika dalam sause mengkono mazkur minal mustaqimina setengah saing wong kang istiqomah al mukramina kang den mulyaake as-siddiqina kang nemen-nemen apike ya. Sehingga kamu termasuk orang-orang istiqomah yang dimuliakan dan sungguh-sungguh menjalankan kebaikan-kebaikan. Fata amal mongko angen-angen sira hadal kalama ing ikilah kalam ikilah guneman ya. Wallahu ta'ala halutai Gusti Allah taala iku waliyut taufiq zat kang nguasani pitulungan ya. Camkanlah semua ini ya, semoga kita semua mendapatkan pertolongan Allah. Fa in qulta mongko lamun takon sira lamun ngucap sira iza kana nalikane ana apa al amru perkara kadzalika kaya mengkono-mengkono mazkur kok angele ngoten Mbah ya. Laqad qalla mongko yekti sithik minan nasi setengah saing menungso sapa al abidu wong kang ibadah li hadzal ma'budi maring ikilah zat kang den sembah wal wasilu lan wong kang tumeka ila hadzal maksudi maring ikilah tujuan. Waman lan iku sapa alladzi wong yakwa kang kuat sapa ladzi ala hazil mu'ane ing atase ikhlas pira-pira kangelan wa tahsili hadzi syara'iti lan ing atase ngasilake ikilah pira-pira syarat wa sunan lan pira-pira sunnah. Kok sulit begini lah, kalau begini keadaannya, perkaranya, urusannya seperti ini, sedikit sekali orang yang bisa mencapainya, sedikit sekali orang yang bisa beribadah sebaik yang diuraikan di sini kepada Allah. Sedikit sekali orang bisa mencapai tujuan. Siapa yang kuat dengan menanggungkan segala macam kesulitan ini? Siapa yang kuat menghasilkan memenuhi syarat-syarat dan sunnah-sunnah ini? Fa'alam mongko ngerti sira Allah taala sunna Allah taala kadzalika kaya mungkon-mungkon mazkur yaqulu ketika sapa Allah ya ketahuilah bahwa memang ya Allah memang mengatakan begitu juga, memang Allah sudah mengatakan seperti itu. Piye dawuhe Allah wa qalilum min ibadiyasy syakur wa qalilun lan iku sithik min ibadi saking pira-pira kawula ingsun Allah asyakurus utawi wong kang akeh syukure. Allah sudah menyatakan sedikit sekali hambaku yang bersyukur. Walakinna aktsaron nasi la yashkurun ya. Ya. Balik tapi nek sedune akeh-akeh paling akeh menungso iku la yashkurun ora padha syukur sapa aksarun nas ya. La yaqilun ora padha mikir, la ya'lamun ora padha ngerti sapa aksarun nas. Mayoritas menungso ya pancene ora genah. Sing tenanan sing syukur tenan mung sithik, minoritas. Hamba-hamba Allah yang bersyukur itu minoritas. Mayoritas ya memang tidak bersyukur, tidak berpikir, tidak tahu urusan, tidak tahu hakikat dari dunia ini. Tidak tahu hakikat dari agama ya. Itu. Maka ya lucu kalau orang kemudian membangga-banggakan kelompoknya yang banyak. Wah NU ini paling organisasi paling besar di dunia. Ya. Wah, terus bisa bikin istighosah jutaan orang. Itu bukan sesuatu yang harus dibanggakan. Kenapa? Ya, karena sebetulnya yang benar-benar baik itu minoritas. Kalau yang banyak-banyak itu, yang mayoritas itu sebetulnya nggak ngerti urusan. Maka konsentrasinya adalah bagaimana kita mengenali hakikat dari semua ini. Ya. Barokahnya NU itu bukan pada banyaknya. Banyak itu adalah nikmat Allah yang dianugerahkan bahkan tanpa dinyana-nyana.
NU itu tidak pernah punya strategi untuk memperluas basis. Tidak pernah punya strategi untuk memperbanyak pengikut, tidak pernah. Dari dulu sampai sekarang tidak pernah ada. Terus anggere glundung apa jare lillahi taala organisasine ya akeh wong ngarani yang organisasine kocar-kacir barang. Ora ana strategi. Lah kok iso ditambah akeh? Fadlun minallah. Kenapa kok ada fadlun seperti itu? Karena 3 khisal itu. Al-ilm, al-riayah, al-ikhlas. Ya, masalahnya bukan pada banyaknya. Tapi pada istiqomah dan istizadah. Istiqomah dan istizadah. Naam. Summa inna dzalika nulis dunia mengkono-mengkono laku kang abot iku yasirun enteng alaman ing atase wong yasarhu kang gawe enteng hu ing mang sapa Allah taala ya yasaru kang gawe enteng hu ing dzalik sapa Allah taala alaihi ing atase man ya. Nah, Mas urusan yang sulit itu akan menjadi mudah bagi orang yang memang dipermudah oleh Allah, dimudahkan oleh Allah. Wa alal abdi lan iku wajib ing atase kawula al istihadu istihad wa alallahi lan dadi tanggungan ing atase Allah subhanahu maha suci Allah al hidayatu utawi pituduh. Kita hamba ya kita berjuang. Nah nanti Allah yang akan menjamin hidayah, menjamin menanggung hidayah untuk kita. Qala Allah taala dawuh sapa Allah taala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana utahe wong-wong jahadu kang padha berjuang sapa alladzina fina ing dalam ingsun Allah lanahdiyannahum mongko yekti bakal paring pituduh temen ingsun Allahum ing alladzina subulana ing pira-pira dalan ingsun Allah. Barang siapa berjuang di jalan Allah maka Allah akan memberinya petunjuk pada akan memberi mereka, maka Allah sungguh pasti akan memberi petunjuk kepada mereka menuju jalan-jalan yang bisa ditempuh. Wa idza kana nalkane ana sapa abdu kawula ad-dhaifu kang apes iku yaqumu jumeneng sapa kawula bima kelan barang alehi kang tetep ing atase kawula. Kang wajib ing atase kawula. Wa idza kana nalkane ana sapa al-abdu dhaifu kawula kang apes iku yaqumu jumeneng sapa kawula bima kelan barang alaihi kang wajib ing atase kawula. Kalau hamba dapuran elek-elekan ngene iki, hamba yang lemah-lemah ini kemudian mau melaksanakan apa yang memang diwajibkan atasnya, yaitu berjuang, istihad, ya. Kamu senajan dapuran rambut jaji, tapi kamu mau melaksanakan apa yang diwajibkan atas dirimu, yaitu berjuang, terus fama zannuka mongko utawi apa iku zannuka penyono ira birabbi kelawan pangeran al-qadiri kang maha kuwasa al-ghani kang maha sugih al-karimi kang maha lomo ar-rahimi kang maha welas. Ya, kalau kalian ini hamba-hamba yang lemah tidak berdaya ini saja mau berjuang untuk melaksanakan apa yang diwajibkan atas kalian, lah bagaimana dengan Allah yang maha kuasa, yang maha kaya, yang maha murah hati, maha pengasih. Apa mungkin Gusti Allah terus ora peduli ngono? Ora mungkin. Mungkin iki kawula sing ngapes ae wani gelem kok bersusah payah melaksanakan kewajiban kok. Masa Gusti Allah tidak mentolo, tega tidak memenuhi janji, ya? Sajaannya. Ya? Tidak mungkin. Pasti Allah akan memenuhi janjinya. Allah. Fa'il kulta mongko lamun
ngucap sira fal umru mongko ta umur iku qasirun cendhek wa hadhi utawi iki iku aqobatun tawilatun aqobah pira-pira aqobah tawilatun kang suwe sadidatun kang abot fa kaifa yabqa mongko kepriye keri sisa apa al umur hatta takmala sehingga hatta takmula sehingga sempurna apa hadis syara itu ikilah pira-pira syarat wa tuqta alam den liwati den atasi apa hadil aqobatu ikilah pira-pira aqobah. Lah tapi kan umur kita ini pendek. Kita ini hidup beri kesempatan hidup cuma berapa tahun. Sedangkan aqobah ini aqobah yang harus ditempuh dalam waktu yang panjang dan berat. Apa masih ada sisa umur untuk menyempurnakan semua itu? Apa masih cukup umur ini digunakan untuk menempuh upaya sehingga semua lagu yang disyaratkan itu bisa dipenuhi dengan sempurna dan aqobah ini bisa diatasi. Fala amri mongko demi urip ingsun. Imam Ghazali inna hadhil aqobat istune ikhlas pira-pira aqobah tawilatun pancen dawa suwe wasyaraita itu hale utawi pira-pira syarat ya ing dalam aqobat iku sadidatun abot walakin tetapine ida arada nalikane ngersakake sapa Allah taala ayat tabiya ing yen to milih sapa Allah abda ing kawulane Allah qassara mongko nyendekake sapa Allah alaihi ing atase kawula tawilaha ing suwene aqobah wa hawana lan gawe enteng sapa Allah alaihi ing atase kawula sadidaha ing abote aqobah hatta yaqula sehingga ngucap sapa kawula sing dipilih mau ba'da qatiha ing dalam sause ngatasi aqobah piye ngucape ma aqraba hadhi tariqa duh gawok kaya ngopo pareke dalan iki ngono ma duh gawok utawi apa iku aqraba gawe parek apa ma hadhi tariqa ikilah dalan wa aksara halan gawe cendhek apa maha ing dalan wa ma lan duh gawa utawi apa iku ahwana gawe enteng apa mahadzal amra ikilah perkara wa aisara lan gawe gampang apa mah ya memang ya ini aqobah yang panjang dan berat tetapi kalau Allah menghendaki memilih seorang hamba menjadi hamba pilihannya Allah akan menjadikan yang panjang itu menjadi pendek. Aqobah yang panjang itu dijadikan pendek. Syarat-syarat yang berat itu dijadikan ringan, dijadikan terasa ringan. Yang panjang itu dijadikan terasa pendek. Yang berat dijadikan terasa ringan. Sehingga si hamba ini sesudah mendapat pertolongan Allah kemudian berhasil mengatasi aqobah ini dia berkata, "Loh kok gampang sekali ya ternyata." Alangkah dekatnya ternyata jalan untuk menuju tujuan ini. Alangkah pendeknya. Ternyata ringan syarat-syaratnya ini. Tadinya dikira berat sekali itu karena mendapatkan pertolongan Allah sampai dia terheran-heran sendiri loh, kok ternyata ringan ya. Ya. Nah, wong nek ora tau nek durung tau salat, iku bayangno kaya ngopo angel sinau niku. Lagi sinau maca Fatihah wis angel ra karuan. Ya.
Bareng wis kasil sujud ya jebule gampang. Kowe ngalami kok. Ngalami pirang-pirang sing ngaji apa wae, ngaji fikih. Nyung kaya ngaji nahwu sadurunge 1000 bait. Bareng wis hafal jebule iso gampang. Karena mendapat pertolongan Allah. Wa fi mithli dzalika lan ing dalem padane mengkono-mengkono mazkur kultu ngucap sapa ingsun ana ya ingsun Imam Ghazali inda wuqufi ing dalem nalikane leret ingsun ala hadzil ghayati ing atase ikilah capaian ya dan sesuai dengan semua itu Imam Ghazali berkata pada titik ini Imam Ghazali menggubah syair. Piye syaire? Alamul mahajjati wadihun limuridihi wa aral quluba anil mahajjati fi ama walaqad ajibtu lihalikin wa najatihi maujudatin walaqad ajibtu liman naja. Alamul mahajjati utawi tandane tetengere sasaran iku wadihun jelas limuridihi kedue wong kang ngarepake sasaran utawa ngarepake alam, ngarepake tetenger. Kowe nek apa orang yang memanah atau menembak atau main dart itu kan ono papan sasaran yang bunder-bunder tengahnya bunder gede abang ya kan itu mahajjah namanya sasaran kelihatan jelas sasaran itu kalau memang orang menginginkannya itu sasaran itu jelas kelihatan jelas kalau orang memang mengincarnya sebetulnya tanda dari sasaran itu jelas orang mengincarnya. Tapi wa aralan ningali ingsun alquluba ing boro-boro ati anil mahajjati saking sasaran iku fi ama tetep ing dalem wuta. Sasaran dari ibadah ini jelas kalau memang orang mengincarnya. Sudah dijelaskan semua, enggak ada yang enggak jelas dari keterangan Imam Ghazali. Jelas, tapi aku melihat Imam Ghazali melihat bahwa banyak hati yang buta tidak melihat sasaran itu. Ya. Walaqad ajibtu lan yakti teman-teman gawok sapa ingsun lihalikin maring wong kang binasa wa najatihi lan slamete halik maujudatin kang tinemu. Walaqad ajibtu lan yekti teman-teman gawa ingsun liman maring wong naja kang slamet sapa wong. Aku terpesona melihat bagaimana orang yang binasa, orang yang celaka itu bisa saja sebetulnya dia bisa memperoleh keselamatan sebetulnya. Orang yang binasa itu orang yang celaka, orang-orang yang celaka yang binasa itu. Kalau mau sebetulnya dia bisa memperoleh keselamatan kalau mau. Ya, wong jalan keselamatan itu ada kok. Jalan keselamatan ada kok, ada orang kok sampai binasa. Ini mengherankan. Ya. Jalan keselamatan ada, tapi orang bisa celaka. Ini mengherankan. Tapi
mengherankan juga keadaan orang-orang yang selamat. Mengherankan apanya? Ya mengherankan keindahan tingkah mereka. Hatta anna minhum, sehingga sedune ku setengah saking wong akeh man wong yaktau kang saking kawula ya, kawula sing dipilih dening Allah, sing mendapatkan pertolongan Allah. Man wong yaktau kang ngatasi sapa man hazil aqobati ing kila pira-pira aqobah fi sab'ina sanatan ing dalam 70 tahun. Wa minhum lan ku setengah saking kawula man wong yaktauha kang ngatasi sapa man ing aqobah fi 20 sanatan ing dalam 20 tahun. Wa minhum man yaqta'aha fi asri sinina ing dalam 10 tahun. Wa minhum man yahsulu man wong yahsulu kang hasil apa tujuan lahu kedue man fi sanatin ing dalam setahun. Wa minhum lan setengah saking wong ya setengah saking wong akeh iku man wong yaqtauha kang ngatasi sapa man ing aqabah fi syahrin ing dalam sesasi bal fi jumatin ing dalam balik ya bahkan ing dalam sak jumatan tegese seminggu bal fi saatin balik tetep ing dalam sesaat hatta anna minhum sehingga sedune iku setengah saking kawula man wong yasulu kang hasil lahu hasil apa tujuan lahu kedue man fi lahzatin ing dalam sak kedepan dalam sekejap bitaufikin kelawan pitulungan khosen kang khusus wa inayatin lan bantuan sabiqatin kang wis dhisik minallahi subhanahu saking ngarsane Allah subhanahu wa taala. Hamba yang dipilih dan dapat pertolongan Allah itu ada yang berhasil mengatasi semua tantangan itu dalam 70 tahun. Ada yang cuma butuh 20 tahun. Ada yang 10 tahun. Ada yang setahun sudah berhasil. Ada yang sebulan. Ada yang seminggu. Ada yang hanya sesaat saja. Bahkan ada yang hanya yang sekejap. Sudah mencapai tujuan dalam waktu sekejap. Karena pertolongan yang khusus dari Allah. Dan bantuan yang sudah ditetapkan sebelumnya oleh Allah. Dari sisi Allah. Amat kurun ta ora eling sira ashabal kahfi ing pira-pira penghuni guwa. Ashabul kahfi. Kaifa kanat kepriye ana apa muddatuhum mangsane ashabul kahfi iku khotorotan namung sak krentekan. Ashabul kahfi itu untuk mencapai tujuan semua yang diterangkan Imam Ghazali ini dalam kitab ini. Untuk mencapai tujuan dia hanya butuh satu kali kerentek di dalam hati. Sebersit dorongan di dalam hati. Untuk mencapai tujuan. Ashabul kahfi itu. Yaitu bagaimana? Hai sura'au sekirane ningali sapa ashabul kahfi at-taghayyura ing perubahan fi wajhi malikihim ing dalam wajah rajane ashabul kahfi yaiku Dikianus ya. Dikianus iki diarabkan ya. Nek apa jenenge wacana bahasa Latin oleh nyebut Diesus ya, Diesus. Ya, ini salah seorang kaisar Romawi pada waktu itu, Yesus ini. Sedangkan Ashabul Kahfi itu asalnya dari Efesus. Efesus itu sekarang masuk wilayah Turki, Efesus ini. Ya, Yesus ini mengambil alih kekaisaran Romawi dan kemudian memaksakan agama
yang dia percaya ya, kepada seluruh penduduk wilayah yang dia taklukkan, termasuk wilayah Turki waktu itu, wilayah Efesus ini. Semua orang diwajibkan ikut agamanya kaisar, kalau enggak dibunuh. Termasuk Ashabul Kahfi ini. Tapi mereka tidak menyerah, silakan aja bunuh, kami sudah punya sembahan sendiri ya. Nah pada saat itulah Ashabul Kahfi sampai kepada tujuan ini, tujuan semua yang diterangkan oleh Imam Ghazali ini dalam sesaat saja. Faqalu mongko ngucap sapa Ashabul Kahfi, Rabbuna uta pangeran kita iku Rabbus samawati, pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi, lan nad'uwa ora bakal nyuwun donga ingsun man ing wong dunahu kang saliyane pangeran, saliyane Rabbus samawati wal ardi. Al ayat ya. Iki Quran iki ya. Rabbuna Rabbus samawati wal ardi lan nad'u min duni ilaha ya. Al ayat ning Quran ono. Ya. Nah pada waktu itu hasil lahum kedue Ashabul Kahfi apa al ma'rifatu ma'rifat wa absaru lan padha mespadani sapa Ashabul Kahfi maing barang fi hadhi tariqi ing dalem ikilah pira-pira dalan minal haqaiqi saking pira-pira hakikat wa qata'u lan padha ngatasi sapa Ashabul Kahfi hadhi tariqa ing ikilah dalan fasaru moko dadi sapa Ashabul Kahfi iku mufawwidina padha masrahake urusan marang Allah, mutawakkilina padha tawakal mengandalkan Gusti Allah, mustaqimina atur padha istiqomah kabeh ya. Qalu nalikane ngucap sapa Ashabul Kahfi ya, fa'u ilal kahfi yansyur lakum rabbukum mir rahmatih ya. Fa'u padha delia sira kabeh, ngungsi sira kabeh, padha ngungsi sira kabeh. Ya. Ini berkata di antara mereka, ilal kahfi maring guwa, yansur mongko bakal gelar lakum kedue sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmatihi saking rahmate pangeran. Ya. Mengungsilah ya, mari kita mengungsi ke gua. Maka Allah akan menggelar kasih sayangnya untuk kita. Ya, jadi tadinya mau dibunuh Ashabul Kahfi, mau dibakar hidup-hidup atau apa, gitu. Pokoknya mau dihukum mati. Terus sebelum dihukum mati, si raja ini di Yesus ini menyuruh supaya mereka ditelanjangi. Ini anak-anak masih remaja, Ashabul Kahfi. Anak-anak remaja. Pemuda-pemuda, ganteng-ganteng. Barang roh iki bocah cilik-cilik mosok tak pateni cah rajane ngono. Ya. Sehingga tidak langsung dibunuh, lalu raja mengatakan, sekalian aku kasih waktu sehari kalian pikirkan mau mati atau mau ikut agama raja, agama kaisar. Yang mereka dilepaskan tapi kemudian melarikan diri ke gua Ashabul Kahfi. Ya, hanya sekejap saja. Kemudian mereka ya langsung menjadi orang-orang yang pasrah dan bertawakal kepada Allah. Wa kullu zalika utahe saben-saben utahe sekabehane mengkono-mengkono mazkur iku innama hasala ing pestine hasil apa zalika lahum kedue Ashabul Kahfi fi miqdari saatin ing dalam ukurane sesaat aulah zotin untuk sekejap. Itu terjadi sesaat saja, sekejap saja. Langsung Ashabul Kahfi ini berhasil melampaui akobah-akobah yang berat-berat itu. Amatadkur ana ta ora eling sira saharata fir'auna ing pira-pira tukang sihire Firaun. Makanat ora ana apa muddatuhum mangsane sahara
illa lahdzatan kejaba iku sekejap sak kedepan hai surau sekirane ningali sapa saharah mukjizat Musa alaihi salam ing mukjizatin Nabi Musa alaihi salam ya qalu mongko ngucap sapa saharah ya amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun amanna iman sapa kita tukang sihir mau birabbil alamin kelawan pangerane ngalam kabeh yaiku Rabbi Musa pangerane Musa wa Harun lan Harun. Sekejap begitu melihat mukjizatnya Nabi Musa mereka langsung tunduk dan beriman. Fa absaru mongko padha ningali sapa saharatu Fir'aun at-tariqa ing dalan wa qata'uhu lan ngatasi sapa saharahu ing dalan fasaru mung dadi sapa saharah min saatin saking sesaat ila saatin maring saat liyane ya bal aqalla balik saking luwih sithik timbang sesaat dadi iku minal arifina setengah saking wong-wong kang makrifat kenal billahi taala kelan Allah taala ar-radina kang padha ridho bi qadaillahi taala kelan qada'i Allah taala as-sabirin kang bersabar ala balaihi ing atase cobane Allah asyakirina padha syukur li alaihi maring pira-pira nikmate Allah al-mustaqina ya al-mustaqina al-mustaqina kang padha kangen kabeh ila liqaihi maring nemoni Allah fanadau mongko padha undang-undang sapa saharatu Firaun ketika mereka diancam oleh Firaun kalian akan kubunuh akan kusalib dan seterusnya mereka kemudian berkata kepada Firaun la dhaira ora ana kemelaratan iku maujud, ora apa-apa. Inna sedune kita ila rabbina maring pangeran kita iku mungqalibuna bali kabeh. Tukang sihirnya Firaun ini hanya butuh dari satu saat ke saat yang lain, bahkan lebih sedikit dari itu. Mereka langsung menjadi orang-orang yang makrifat kepada Allah, ridho kepada ketentuan Allah. Sabar pada atas cobaan yang diberikan Allah, bersyukur atas nikmat-nikmat Allah dan rindu kepingin ketemu Allah. Sehingga mereka tidak peduli ketika diancam hukuman mati mereka bilang ya sudah tidak apa-apa, kami mau kembali kepada Tuhan kami. Kami memang sudah kepingin ketemu dengan Tuhan kami. Silakan aja kalau mau dibunuh ya. Walaqad hukina lan yakti teman-teman wis den critani saka ingsun Imam Ghazali anna Ibrahim bin Adham sedune Ibrahim bin Adham rahimahullah iku kana ana sapa Ibrahim bin Adham alama ing atase barang kana kang ana apa mae ku alahi tetep ing atase Ibrahim bin Adham min amrid dunya saking urusan dunya. Ibrahim bin Adham iki tadinya seorang penguasa wilayah semacam rojo lah. Ya, pada waktu itu pada zaman ketika ya dunia itu terpecah-pecah menjadi wilayah-wilayah kecil ya, yang dikuasai oleh apa istilahnya panglima-panglima perang, warlord. Dan Ibrahim bin Adham salah satu itu. Dia menguasai satu wilayah di Balkh. Balkh itu sekarang masuk Afghanistan. Balkh. Tadinya penguasa, Ibrahim bin Adham tadinya penguasa, bergelimang dengan dunia. Tapi fa'adala mongko menggok sapa Ibrahim bin Adham andalika saya mengkono-mengkono urusan dunia, dia tinggalkan. Wa qasadalan nejo sapa Ibrahim haji tariqa ikilah dalan ibadah marang Allah. Falam yakun mongko ora ana ora tinemu illa migdaru sairihi kejaba apa ukuran mlakune Ibrahim bin Adham min Balkh saking Balkh ila Marwaruz
ila Marwarud maling Marwarud. Marwarud iku ya menawa ya ora sekitar daerah sekitar Persia gitu ya India. Ya. Aku golek-goleki sih durung ketemu biyen. Marwarud iku daerah endi jaman. Saiki kan jeneng malih kabeh. Malih kabeh Konstantinopel zaman semono saiki dadi Istanbul misalnya. Jenenge berubah. Marwarud iki bondi. Ya. Hatta sara sing dadi sapa Ibrahim bihaitsu asyara lan sekirane awe isyarat sapa Ibrahim ila rajulin maring wong lanang sawijining wong lanang sakata kang tiba sapa wong lanang minal kontoroti saking jembatan filma il katsiri ing dalam banyu kang akeh ya mungkin sungai yang besar hunalika ing dalam kono piye isyarae ankif mandeka sira oleh isyarah kif mandeka sira ya di dalam perjalanan dari Balkh ke Marwarud itu Ibrahim bin Adham melihat ada seseorang yang jatuh dari jembatan ke sungai besar. Lalu Ibrahim mengatakan berhenti. Mergo ora nyandak arep nututi nulungi ora nyandak. Kemudian beri isyarat mandek berhenti. Ya. Begitu Ibrahim bin Adham bilang berhenti, kef. Ya. Ini keramat Ibrahim bin Adham. Fawaqafa mongko mandek sapa ar-rajulu wong makanahu ing dalem panggonane wong fil hawa'i ing dalem awang-awang. Ya. Berhenti di udara, mandek. Wah iki. Fatakhallasa mongko slamet sapa rajul. Ora kejegur kali. Tidak jadi jatuh ke sungai besar itu selamat karena berhenti di udara ya, kemudian bisa ditolong. Nah, langsung ya bahwa kemudian pada waktu itu Ibrahim bin Adham mendapatkan karomah yang luar biasa seperti itu, ini berarti dia sudah berhasil melampaui akobah-akobah tadi. Bisa melampaui semua akobah-akobahnya ibadah itu sehingga dia mencapai kemuliaan ya, keramat dan mendapatkan karomah seperti itu. Wa anna Rabi'ata al-Basriyata ya. Rabi'ah itu ada dua, ada Rabi'ah al-Adawiyah yang terkenal itu ada dua. Yang satu Rabi'ah al-Adawiyah, yang satu Rabi'ah al-Basriyah. Nah, ini dua orang yang berbeda. Rabi'ah al-Basriyah itu kanat ana sapa Rabi'ah iku amatan budak wedok kabirotan kang wis kabirotas sini kang wis sepuh yuswane. Budak sudah tua, budak perempuan yang sudah tua. Yutofu den ubengake sapa Rabi'ah yutofu den ubengake sapa biha Rabi'ah fi suqil Basrati ing dalam pasar Basrah. Jadi dikelilingkan di pasar, ditawar-tawarkan kepada orang. Rabi'ah ini budak perempuan sudah tua, kemudian dibawa ke pasar, dibawa keliling tawar-tawarkan, budak, siapa mau beli budak? Ya. Tapi layar gobu ora seneng fiha ing dalam Rabi'ah sapa adut wong suwi-wiji liki brisiniha krana sepuhe yuswane Rabi'ah. Lah mergo wis tuwa wis ora ana sing orang sing tertarik, enggak ada yang tertarik wis tuwa. Wedok meneh, tuwek, wedok arek tuwek dikon mergawe wis ora kuat, dialap ya wis ora kena. Ora gelem nuku budak tuwek. Betul kangkang gelem nuku sapa. Nah iki ditawa-takno ae lah bareng ngono terus farohimaha mongko melasi ing Rabi'ah Endi mau sapa ba'du tujari sebagiane
sebagian pedagang, sebagian di antara ya salah seorang di antara para pedagang. Fastaroha mongko nuku sapa ba'du tujar ha ing Rabi'ah binahwi mi'ati dirhamin kelawan padane 100 dirham. Dibeli kira-kira 100 dirham. Wa taqaha lan merdekaake sapa ba'du tujar ha ing Rabi'ah. Ya. Ada seorang pedagang yang kemudian kasihan ya, kasihan kepada Rabi'ah. Tawa-tawa nor-nor ini kok ora payu. Saat kira tak tuku nih pisan piro regane rego cuma 100 dirham. 100 dirham itu kira-kira murah sekali. 100 dirham itu piro? 100 dirham itu berarti 10 dinar. 1 dinar itu 4/4 gram emas. 10 dinar berarti 42,5. 40 enggak, sekitar 40 gram emas lah, 40 gram lebih dikit. Mau piro itu? Ya 20 juta. 20 juta, terus saiki ya saya larang sapi ini. Sapi piro rego sapi? Iki budak wedok tuwek payu didol tuku 20 juta kemudian dimerdekakan. Dibeli 100 dirham kemudian dimerdekakan. Karena kasihan. Nah, pada saat itulah kemudian Fakhtarat mongko milih sapa Rabi'ah hadhi tariqah ikhlas dalan wa akbalat lan madhep sapa Rabi'ah al ibadati ing atase ibadah. Fama tamat mongko ora jangkep laha kedue Rabi'ah apa sanatun setahun hatta zaroha sehingga nyowani ha ing Rabi'ah sapa zuhadul Basrati wong-wong zuhude kutha Basrah wa qurra'uha lan apa jenenge ahli-ahli Qur'ane Basrah wa ulama'uha lan ulamae Basrah ya li'idhami manzilatiha krana agunge kedudukane Rabi'ah. Rabi'ah kemudian memilih jalan ibadah ini, menghadapkan dirinya kepada ibadah. Dan dalam waktu kurang dari setahun sudah terkenal sehingga kedudukan mulianya, terkenal keramatnya sehingga orang-orang zuhud, para ulama, orang-orang ahli Quran semua sowan minta barokah kepada Rabi'ah al-Adawiyah ini. Nah sebaliknya wa amma allazi ana penuntai wong amal ladzi ta wong lam tasbuk kang ora ndisi ilahu kedue ladzi apa al inayatu pitulungan walam yu'amil lan ora memperlakukan atau walam yu'amal ngono ae walam yu'amal lan ora diperlakukan sapa lazi bil fadli kelawan lomane Allah wal hidayati lan hidayate Allah fa wakalu mongko den pasrahake sapa lazi ya nafsihi maring awake dhewe lazi ya orang yang tidak diberi pertolongan sebelumnya tidak diberi kemurahan tidak diberi hidayah dan dibiarkan bersusah payah sendiri, diserahkan kepada dirinya, Allah tidak campur tangan, tidak memberi pertolongan. Farubbama yabqa mongko terkadang langgeng sapa ladzi fi sya'bin ing dalem pinggir min aqabatin wahidatin saking aqabah siji sab'ina sanatan ing dalem 70 tahun. Wala yaqta'uha lan ora ngatasi sapa ladhiha ing aqabah wa kam yasihu lan pira wae jerit-jerit sapa ladhi wa yasrahu lan bengok-bengok sapa ladhi ma azlama hadzat tariqa do gawa utahe apa iku gawe peteng apa ma hadzat tariqa ing dalan alangkah gelapnya jalan ini waskalahu lan alangkah sulitnya ya alangkah rumitnya wa asara hadzal amri lan apa jenenge alangkah sulitnya urusan ini
hadzal amra wa asara hadzal amra. Alangkah sulitnya urusan ini, wa adallahu, alangkah sulitnya padha asara adala angel. Fa inna sya'na mongko sedune tingkah kula ya sakabehane tingkah iku ila aslin wahidin menuju marang asal kang siji. Semua soal ini sebenarnya mengarah pada satu pokok yang sama. Wa dzalika utai asal wahid iku takdirul azizil alimi, takdire zat kang maha mulya, al alimi kang maha ngudaneni, al adli kang maha adil, al hakimi kang maha wicaksana. Ya, semua ini terserah kepada takdir Allah semata. Ya, kalau tidak diberi pertolongan memang bingung, alangkah gelapnya ini, gimana sulit sekali ini. Kalau tidak mendapat pertolongan, gimana lagi? Ini tergantung memang terserah kepada takdir Allah. Naam, fa in kulta mongko lamun ngucap sira lima krana apa ikhtasso den khususake sapa hadza ikilah wong bitaufiqi kelan pitulungan al khosi kang khusus wa khuri malan den alingi sapa hadza wong liyane ya wakilahuma hale utawi karone hadza wa hadza iku mustarikani sekuton karone fi robaqatil ubudiyati atau fi ribqatil ubudiyati ing dalam cancange ubudiyah, cancange penghambaan. Ya. Kalau kamu berkata lah, terus kenapa ini ada yang mendapat pertolongan, yang ini enggak? Kenapa yang ada orang yang mendapat pertolongan khusus, sementara ada orang lain yang justru terhalang dari tujuan ibadah itu? Padahal dua-duanya sama-sama menekuni ibadah, dua-duanya sama-sama menekuni ibadah. Kok yang satu dapat pertolongan, yang satu enggak, itu kenapa? Ya. Fa inda ada soali mengko ing dalam sandinge ikilah pitakon yunadi undang-undang yunada den undangake min saradiqil jalali saking pira-pira pagri zat kang maha agung. Piye diundang oleh ngundangake anil zam netepono sira al adaba ing budi ing pekerti ing adab. Wa'rif lan ngertiya sira sirrul rububiyati ing rahasiane ketuhanan ya. Wa haqiqatal ubudiyati lan hakikate perhambaan ya. Fa innahu mongko sedune kelakuan fa innahu mongko sedune pangeran sedune Allah iku layus alu ora den takoni sapa Allah amma sing barang yafalu kang agawe sapa Allah. Wahum hale utawi kawula ibad iku yusaluna padha den takoni sapa kawula. Kowe kok wani takon-takon ngono disentak kowe, Woi. Hei, sing sopan. Hei, sing sopan ya. Allah itu tidak bisa dimintai pertanggungjawaban, tidak bisa ditanya tentang apa yang dia kerjakan. Kita ini, hamba-hamba ini yang akan ditanya apa yang kita kerjakan. Allah enggak. Sing sopan. Tetaplah di dalam sopan santun kepada Allah. Kenalilah rahasia ketuhanan dan hakikatnya perhambaan. Karena Allah itu tidak ditanya tentang apa yang dia lakukan. Sedangkan hamba-hamba ini yang akan ditanya nanti tentang apa yang mereka lakukan. Kultu ngucap sapa ingsun ana ya ingsun Imam Ghazali
wa mithlu hadza tariqi utahe padane ikilah dalan fi dunya ing dalam donya iku asiratu dalan fil akhirat ing dalam akhirat ya iku sing jenenge jembatan siratal mustaqim iku fi aqobatiha ing dalam pira-pira tantangane dalan wa masafatiha lan jarake dalan ya wa maqati'iha lan pira-pira rintangane jalan wa ikhtilafi ahwal khalqi lan beda-bedane keadaane makhluk fiha ing dalam dalan. Nah, sama dengan jalan ini di dunia, jalan ibadah di dunia ini, demikian juga jalan Shiratal Mustaqim yang ada di akhirat nanti. Baik akobah-akobahnya sama, jaraknya sama, rintangan-rintangannya sama, dan keadaan berbeda-bedanya keadaan makhluk di dalam menempuh jalan itu juga sama. Antara jalan yang ada di dunia dan jalan yang ada di akhirat nanti. Faminhum mongko setengah saking makhluk man utahe wong yamurru kang ngliwati sapa man alihi ngatasi sirat kal barqi kaya kilat al khatifi kang nyamber. Ada di antara makhluk yang melewati seperti kilat. Faminhum man setengah saking makhluk man utahe wong yamurru kang ngliwati alihi ngatasi sirat sing ning akhirat iki karihi kaya angin al-asifi kang banter yang bertiup kencang. Wa akharu ta kang liyane kal farsi iku kaya jaran al jawadi kang banter mlayune. Wa akharu ta liyane kato iri kaya manuk. Wa akharu ta liyane yamsi mlaku sapa akhor. Wa akharu ta liyane ku yazkhifu ngesot sapa akhor hatta yasira sehingga dadi sapa akhor sing ngesot mau dadi ku fahmatan dadi areng. Wong iki dalan ning dhuwure neraka. Mlaku ngesot ya dadi areng tekan sebrang ya dadi areng padha karo dipanggang. Ya wa akhiru te kang liyane ku yasmau krungu sapa akhir khasisaha ing apa gelegake neraka. Desisane neraka, desisan api neraka. Wa akharu tawi liyane iku yukhadhu den alap sapa akhir bikalaliba kelan pira-pira asune neraka ya fayutrahu mongko den lebokake den uncalake sapa den cemplungake sapa akhir fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Ketika melewati Shiratal Mustaqim di akhirat nanti itu sama, ada yang melewatinya seperti kilat yang menyambar lap sudah sampai, ada yang seperti angin yang bertiup kencang sampai, ada yang seperti jaran kuda yang cepat larinya, ada yang seperti burung, ada yang berjalan seperti berjalan biasa di dunia, ada yang mengesot sehingga ketika sampai di seberang sudah menjadi arang. Ada yang berjalan itu mendengar desisan neraka, ada yang disambar oleh anjing neraka kemudian dicemplungkan ke dalam neraka. Wa fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono mazkur iku kaya mengkono-mengkono mazkur halu hadza tariqi utawi tingkai kilah dalan ma'asalikihi sertane wong kang nempuh dalan fid dunya ing dalam donya. Fahuma mongko utawi dalan dunya lan akhirat iku siratani ana dalan loro ya yaiku siratud dunya dalan dunya wa siratul akhirati lan dalan akhirat. Fasiratul akhirati mongko utawi sirat dalan akhirat iku lil anfusi kedue pira-pira awak-awakan tegese kedua badan fisik. Jalan akhirat itu nanti itu akan dirasakan secara fisik lil anfusi itu kedua awak-awakan kedua pira-pira badan yaro ningali sapa anfus ahwalaha ing pira-pira kesusahane akhirat ya.
Ya, yara ningali orang yara ningali sapa yara ningali ahwalah ing pira-pira kesusahane akhirat sapa ahlul absori wong-wong kang anduweni peningal. Wasiratud dunya utahe dalan donya iku lil qulubi kedue ati, duwe batin. Jadi yang merasakan adalah hati. Yara ningali ahwalaha ing pira-pira kesusahane donya sapa dawul basairi wong kang anduweni kewaspadaan wal albabi lan kecerdasan. Ya. Jadi ini dua jalan dunia dan jalan akhirat. Ya toh, nah jalan akhirat itu nanti dirasakan secara fisik. Shiratal mustaqim yang di akhirat itu nanti ditempuh secara fisik. Badan fisik kita ini yang akan merasakan. Panas terasa panas. Itu badan fisik kita yang merasakan. Nah, kalau jalan dunia ini hati kita yang menanggungkan. Kesulitan-kesulitannya itu hati kita yang menanggungkan. Ditanggungkan oleh hati. Wa inna makhtalafat lan ain pestine beda-beda apa al ahwalu pira-pira tingkah lisakirina kedue wong kang manggon fil akhirati ing dalam akhirat iku likhtilafi wa inna makhtalafat lain pestine beda-beda apa al ahwalu tingkah lisakirina kedue wong-wong kang manggon fil akhirati ing akhirat likhtilafi ahwalihim krana beda-bedane tingkai sakinin fid dunya ing dalam dunya. Nah, bagaimana keadaan orang di akhirat nanti itu tergantung keadaan mereka di dunia ini. Kalau di dunia ini mereka berhasil mengatasi tantangan-tantangan itu, ya di akhirat mereka akan berhasil juga. Kalau di dunia ini tidak berhasil mengatasi tantangan-tantangan yang tadi disebutkan, yang sudah dijelaskan di kitab ini semua, ya di akhirat nanti ya tidak akan berhasil melewati Shiratal Mustaqim. Yang di dunia ini bisa melewati tantangan dengan cepat, di akhirat nanti melewati Shiratal Mustaqim juga cepat. Jadi apa yang akan diperoleh di akhirat itu tergantung keadaannya di dunia. Ya, maka ada ungkapan ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat bercocok tanam untuk dipanen di akhirat. Naam. Fata'ammal mengko angen-angen sira zalika yang mungkon-mungkon mazkur haqqahu kelawan hakikate mazkur. Fahazi mongko tawi iku hazi ikilah sampurnane keterangan billahi lan tetep kelawan Allah taufiqu tawi pitulungan ya. Naam. Terus sithik ben rampung malam Jumat. Faslun tawi iku pasal. Sumaklam nuli ngerti sira ma ing ma ing barang huwa kang utawi ma iku at-tahqiqu nyatakake fi hadzal babi ing dalem ikilah bab. Maka ketahuilah apa yang jelas-jelas bisa dimengerti, bisa ditangkap di dalam bab ini. Wa huwa utawi ma iku anau setuhune kelakuan iku laisa ora ana apa hadzat tariqu ikilah dalan fi taulihi ing dalem dawane dalan wa qasrihi lan cendheke dalan iku mislal masafati padane jarak al kainati kang ana allati taslukuha kang nempuh ing dalan ing jarak sapa al anfusu pira-pira awak-awakan fisik. Fatak ta'uha mongko ngliwati sapa anfus ha ing dalan bil akdami kelawan pira-pira sikil, pira-pira delamaan. Ya. Fayaqau mongko terjadi apa qatuha ngliwatine dalan ala hasbi kuwatil anfusi ing atase miturut kekuatane awak-awakan fisik.
wa dha'fiha lan apese awak-awakan fisik. Jalan ini, jalan tempuhan Aqobah 7 ini bukan jalan secara fisik, bukan jalan yang ditempuh dengan fisik, secara fisik seperti kamu berjalan dari sini ke pasar misalnya. Langkah demi langkah seperti itu enggak. Ya, kalau jalan fisik itu ya, bisa ditempuh atau tidak tergantung pada kekuatan fisik. Kalau kuat ya sampai, kalau kuat fisiknya sampai. Kalau enggak kuat enggak sampai. Fisik, kekuatan fisik. Nah, lalu jalan ini jalan apa? Innama huwa ang pestine tawi dalan niku thariqun ruhaniyun, jalan ruhani. Taslukuhu kang nempuh hu ing dalan apa alqulubu fil pira-pira ati. Ya. Fatak ta'u mongko ngliwati apa qulubu ing dalan bil afkari kelan pira-pira pikiran ala hasbil aqaidi ing atase miturut pira-pira keyakinan wal basairi lan ketajaman batin ya, kewaspadaan batin. Jalan ini adalah jalan rohani yang ditempuh dengan hati, dilewati dengan pemikiran-pemikiran, ya berdasarkan keyakinan-keyakinan dan ketajaman-ketajaman batin. Wa asluhu utawi asale dalan iku nurun cahaya samawiyun kang bangsa langit. Cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, wa nazrun lan pandangan penyawang ilahiyun kang bangsa pangeran. Ya kau kang tumiba apa nazar fi qalbil abdin dalam atine kawula. Fayanzuru mongko Fayanzuru mongko nyawang sapa kawula bihi kelawan nadrun ilahiyun, nadrotan kelawan sak sawangan. Fayara mongko ningali sapa kawula biya kelawan nazroh amrod daro ini ing urusane kampung loro yaiku donya akhirat bil hakikati kelawan hakikate. Nah, asal dari tempuhan ibadah ini sebagai jalan rohani, asal dari jalan rohani ini adalah cahaya ketuhanan, pandangan ketuhanan yang yang terbersit di dalam hati seorang hamba, sehingga si hamba ini kemudian bisa memandang segala sesuatu dengan pandangan ilahi ini. Kemudian dia bisa melihat hakikat dari dunia dan akhirat. Ya. Summa hadzan nurun li utawi ikilah cahaya iku rubama yatlubuhu. Terkadang nyuprih hu ing nur sapa al abdu kawula mi atasanatin ing dalam 100 tahun fala yasidu mongko ora nemu sapa kawula hu ing nur wala asaron lan ora nek nemu ing labet minhu saking nur. Terkadang seseorang mencari cahaya ketuhanan ini dan tidak selama 100 tahun tidak bisa menemukannya. Apalagi menemukan cahaya, menemukan jejak dari cahaya itu saja tidak. Padahal sudah mencarinya selama 100 tahun. Kenapa bisa begitu? Wadzalika utawi mengkono-mengkono mazkur iku li khotoihi krana klirune kawula fitolabi ing dalem golek, ing dalem nyuprih wa taksirihi lan krana sembronone kawula fil ijtihadi dalam perjuangan wa jahlilan bodhone kawula bitoriki zalika kelawan dalane mengkono-mengkono cahaya. 100 tahun tidak berhasil menemukan, bahkan jejaknya saja, bekasnya saja tidak ketemu. Kenapa? Karena dia melakukan pencarian dengan cara yang salah. Karena dia berjuang dengan sembrono, tidak bersungguh-sungguh. Karena dia tidak tahu, karena dia bodoh, tidak tahu tentang jalan yang harus ditempuh menuju cahaya itu.
Wa akharu ta kang liyane iku yajidu nemu sapa akhar hu ing cahaya fi khamsina sanatan ing dalem 50 taun. Wa akharu ta liyane yajidu nemu sapa akhar hu ing cahaya fi asrin ing dalem 10 taun. Wa akharu fi yaumin liyane ing dalem sedina. Wa akharu fi sa'atin wa lahzatin liyane ing dalem sesaat wa lahzatin lan sekejap bi inayati rabbil izzati kelawan pitulungane pangeran kang maha mulya. Ya, sementara yang lain berhasil menemukan cahaya itu setelah mencari selama 50 tahun. Ada yang mencari selama 10 tahun. Ada yang hanya sehari saja sudah ketemu. Ada yang cuma sesaat atau sekejap dengan pertolongan Tuhan yang maha mulia. Wa huwa rabbul izzah yaiku Allah Ta'ala halibahulur Allah iku waliyul hidayati dat kang nguasani pituduh ya. Lakin tetapine al abdu ta'i kawula iku makmurun den perintah bil ijtihadi kelawan berjuang. Tapi seorang hamba ini diperintah untuk berjuang, berikhtiar berjuang. Fa'alahi mongko wajib ing atase kawula bima kelan barang umira kang den perintah sapa kawula. Karena seorang hamba itu diperintahkan untuk berjuang, ya dia wajib berjuang. Wal amru utawi perkara iku maksumun den bagi-bagi, makdurun tur den jatah-jatah. Nah, soal ini Allah sendiri yang membagikannya dan menjatahnya untuk setiap orang. Warabbu utai pangeran hakamun moho wicaksana adlun moho adil. Yaf'alu agawe sapa pangeran maing barang ya sa'u kang ngersakake sapa pangeran wayahkum ngulan netepake sapa pangeran maing barang yuridu kang ngersakake sapa pangeran. Soal ini Allah membagikannya dan menjatahkannya kepada hamba. Dan Allah Tuhan ini adalah Tuhan yang maha bijaksana, yang maha adil, yang bertindak mengerjakan apapun yang dia kehendaki, menetapkan apapun yang dia inginkan. Naam. Fa in qulta mukalamun takon sira. Mukalamun ngucap sira. Fama a'zama hadzal khatar. Mongko dugawa utawa apa iku gedhekake apa mahadzal khotoran ikilah kekhawatiran wa asaddalan lan bangetake gawe abot apa mahadzal amra ikilah perkara wa ma aktsara lan dugawa utawi apa iku gaweake apa ma ing barang yahtaju kang butuhake ilahi maring ma sapa hadzal abdu ikilah kawula dhaifu kang apes. Waduh, alangkah besarnya kekhawatiran dalam soal ini. Alangkah beratnya masalah ini. Alangkah banyak yang dibutuhkan dari seorang hamba yang lemah untuk melaksanakannya. Fakullu hadzal amalu mongko ta kabehane ikilah ngamal wal juhdulan nemen-nemen lan mempeng wa tahsilu lan ngasilake hadis syara'id wa tahsilu hadis syara'iti ya ngene fakullu hadzal amali mongko sakabehane ikilah ngamal wal juhdi lan perjuangan wa tahsili hadis syara'iti lan ngasilake ikilah pira-pira syarat iku limaza kanggo apa krana apa ya kalau kemudian kamu menanyakan terus buat apa sih sebetulnya kita kok disuruh bersusah payah seperti ini ya. Fa'aqulu mongko ngucap jawab sapa ingsun Imam Ghazali la amri demi umur ingsun innaka stune sira iku la shadiqun bener fi qaulika enggal pengucap ira innal amra stune yaiku innal amra stune perkara iku sadidun abot wal khatara lan setuhune kekhawatiranku azimun gedhe. Walidhalika lan krana mengkon-kon makur qala ta'ala ngendika sapa Allah taala laqad khalaqnal insana fi kabad ya memang benar kalau bahwa masalah ini itu memang berat
dan kekhawatirannya besar. Karena itu Allah berfirman, laqad khalaqna, yakti teman-teman wis nyiptakake sapa ingsun Allah al insana ing manungsa fi kabadin ing dalem pekewuh. Ya. Jadi Allah itu menciptakan manusia dalam keadaan serba repot, banyak kesulitan. Ya. Itu firman Allah. Wa qala ta'ala, ngendika sapa Allah taala, inna aradnal amanata. Ya. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal. Ya. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Inna sedune ingsun Allah ku aradna nawaake sapa Allah al amanata ing amanat alas samawati ing atase pira-pira langit wal ardi lan bumi wal jibal lan gunung fa abaina mongko emoh padha emoh sapa padha nolak ya emoh gak ora gelem nampa apa langit bumi lan gunung ayah malaha ing yen to ayah milaha ing yen to nggawa apa langit bumi lan gunung wa asfaqna lan wedi apa langit bumi lan gunung minha saking amanah nanging wa amalaha lan nyangga ha ing amanah sapa insanu menungso inna ustune menungso kana ana sapa menungso iku zaluman akeh zalime jahulan tur goblok. Allah itu mengamanatkan taklif beban untuk beribadah, untuk menjalankan syariatnya. Ya. Nah, amanah ini, beban untuk menjalankan syariat ini oleh Allah ditawarkan kepada langit, langit menolak. Ditawarkan kepada bumi, bumi menolak. Ditawarkan kepada gunung-gunung, gunung-gunung menolak. Mereka tidak mau menerima amanat itu dan takut kepada amanat itu. Lah tapi manusia kok mau? Manusia ditawari amanah ini kok mau menerima, mau menanggungnya. Ya, gimana lagi manusia itu memang ya zalim tur goblok. Zoluman jahula. Banyak kezalimannya dan banyak kebodohannya. Walidhalika lan krana kono mazkur qala ngendika sapa sayyidul mursalin shalawatullahi alaihi salawatullahi wassalamu alaihi wa alaihim ngendika sapa bendarane para rasul yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salawatullahi utawi selawate Gusti Allah wassalamuhu lan salame Allah iku alaihi muga tetep ing atase sayyidil mursalin wa alaihim lan ing atase mursalin. Kita mendoakan selawat dan salam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada semua rasul. Piye dawuh Kanjeng Nabi, "Lau alimtum lamun ngerti sira kabeh maing barang alam kang ngerti sapa ingsun, la bagitum." Yekti nangis sira kabeh kasiron kelawan akeh, wala dhahiktum lan yekti guyu sira qalilan kelawan sithik. Kanjeng Nabi bersabda, seandainya kalian tahu apa yang aku tahu, pasti kalian banyak menangis dan sedikit ketawa. Karena ini berat sekali, berat sekali. Allah. Wama ruya lam krono wa maruya lan ngrungokno sira ing barang ruya kang den riwayatake apa ma annal munadiya
Setuhune sawijining wong kang undang-undang iku yunadi undang-undang sapa munadi min kibalis sama isang arai langit piye undang-undange laital khalqalam yukhlaqu walaitahum idza khuliqu alimu limadza khuliqu ya. laital khalqa menawa makhluk iku lam yukhlaqu ora den ciptakake sapa makhluk walaitahum lan menawa makhluk idza khuliqu nalikane den ciptakake sapa makhluk iku alimu ngerti sapa makhluk limadza krana apa khuliqu den ciptakake sapa makhluk walaitahum lan menawa makhluk idza alimu nalikane ngerti sapa makhluk amilu padha ngamal sapa makhluk bima kelawan barang alimu kang ngerti sapa makhluk ya diriwayatkan ada pengumuman dari arah langit ya seandainya makhluk-makhluk itu tidak usah diciptakan saja ya. Ya. Seandainya makhluk-makhluk itu ketika mereka diciptakan mereka tahu untuk apa mereka diciptakan dan ketika mereka tahu mereka mengamalkan apa yang mereka ketahui. Ya karena kalau ndak ya memang celaka makhluk itu diciptakan. Yang paling enak itu kalau ndak diciptakan sama sekali. Lah ini sudah terlanjur diciptakan manusia ini. Ya. Kalau diciptakan harusnya tahu kan untuk apa diciptakan. Dan kalau sudah tahu mengamalkan apa yang dia ketahui. Nah, ya, kalau ndak sudah terlanjur diciptakan ndak ngerti kenapa dia diciptakan. Atau dia tahu tapi tidak mengamalkan. Ya celaka. Wa kadzalika kama kun mazkur yaqulu ketika sapa as-salafu ulama salaf radhiyallahu anhum ya piye ketikane fa'an Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mongko saking riwayat sang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu annahu studes Sayyidina Abu Bakar kala ngendika sapa Sayyidina Abu Bakar piye ngendikane wadittu demen sapa ingsun ani ing sedune ingsun kuntu ana sapa ingsun khadrau godhong-godhongan ijo tak klune kang mangan sapa ingsun kang mangan ing ingsun apa adawabu kewan pira-pira kewan ya Sayyidina Abu Bakar itu berkata aku sebetulnya lebih suka menjadi daun-daunan hijau yang menjadi makanan hewan itu. Kenapa beliau berkata begitu? Makhofatan krana arah wedi, makhofatal adabi krana arah wedi ing azab. Karena saya takutnya pada azab Allah. Ya. Kenapa? Karena kalau manusia kan dihisab. Kalau hewan, tumbuh-tumbuhan enggak dihisab. Daripada menjadi manusia dan dihisab menghadapi resiko azab lebih baik enggak jadi apa-apa saja sekalian supaya tidak dihisab. Wa an Umar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anna usdune Sayyidina Umar ku sami akrungu sapa Sayyidina Umar insanan ing sawijining wong yaqra'u maca sapa insan. Ada orang membaca Quran pas pada ayat ini ya hal ata 'alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura ana ta teka 'alal insani ing atase menungsa apa khinun sawijining mangsa minad dahri saking mangsa lam yakun kang ora ana sapa insan iku saean suci-wiji mazkuron kang den sebut-sebut. Ya. Apakah ada saat ketika manusia itu menjadi bukan apa-apa yang tidak disebut-sebut? Qala ngendika sapa Sayyidina Umar laitaha menawa ayat iku tamat sampurna apa ayat ya. Artinya apa? Mbok iya saya itu jadi seperti itu aja
bukan apa-apa dan tidak disebut-sebut, supaya tidak ada hisab dan tidak menghadapi resiko azab. Wa qala ngendika sapa Abu Ubaidah bin Jarrah, Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu anhu, sahabat juga. Uditu demen sapa ingsun ani ingsun kapsun wedhus gibas, li ahli kedue keluarga ingsun. Fa yutafarraqu mongko den bagi-bagi, den ketok-ketok apa lahmi daging ingsun. Wa yutahassalan den uyup apa maroki kuah ingsun. Walam ukhlak lan ora den citakake sapa ingsun. Aku lebih suka seandainya aku ini jadi kambing saja, disembelih untuk keluargaku, diiris-iris dagingku untuk dimakan. Dibikin sop lalu diminum kuahnya, lebih suka, dan aku tidak diciptakan menjadi manusia begini, karena saya yang takutnya azab. Wahab bin Munabbih, saya Wahab bin Munabbih, anna ustune Wahab bin Munabbih kala ngendika sapa Wahab, ngendikane khuliqa den ciptakake sapa Ibnu Adam ahmaqa halik bodho, walaulah humquhu lan lamun ora utawi bodhone anak Adam ma hanaahu ora gawe enak hu ing anak Adam apa aisun urip. Manusia ini goblok, seandainya bukan karena kegoblokan mereka tidak akan merasakan hidup ini enak. Wa anil Fudail lan saya Fudail bin Iyad. Anil Fudail bin Iyad, saya Fudail bin Iyad rahimahullah, qala ngendika sapa Fudail, ini stune ingsun iku la albitu ora kepengin ingsun, ora meri ingsun malakan ing malaikat muqarraban kang den parekake. Wala nabiyan lan ora nabi mursalan kang den utus. Wala abdan sholihan lan ora nek kawula kang saleh. Fudail bin Iyad berkata, aku itu tidak kepingin jadi seperti malaikat yang didekatkan kepada Allah, tidak kepingin jadi nabi yang diutus, tidak kepingin menjadi seorang yang soleh, tidak. Alaisa haulai ana ta ora ana sapa haulai kula mengkono-mengkono nabi lan wong soleh iku yu atabuna den tuntut sapa nabi lan wong soleh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Innama albitu ang pestine meri sapa ingsun man ing wong lam yukhlaq kang ora diciptakake sapa man. Aku inginkan itu aku tidak usah diciptakan sama sekali saja, supaya enggak ada tuntutan nanti di hari kiamat. Ya Allah. Sedengkas. Nganggur kok. Wa an Ata'in As-Salami rahimahullah anna ustune Ata' qala ngendika sapa Ata' law anna naron lamun stune neraka iku uqidat den sumet apa neraka. Lha kok ora neraka iki geni ngono ae ya. Law anna naron lamun sedune geni iku uqidat den sumet apa geni. Wakila lan den ucapake man sapane wong alqa kang nglebokake kang nguncalake sapa man nafsu ing awak dhewe man fiha ing dalem geni sara mongko dadi sapa man dadi iku la syai'a ora suci-wiji. La khosyat ya la khosyitu mongko yakti wedi ingsun an amuta ing yen to mati sapa ingsun minal farohi merga ya krana bungah qoblaan asila sadurunge yen to tumeka ingsun annara ing geni. Atok bin Atok As-Salam ini berkata, seandainya ada api yang dinyalakan kemudian dikatakan barang siapa masuk ke dalam api itu maka dia akan hilang, murca, tidak menjadi apa-apa sama sekali. Maka
aku pasti akan gembira sekali, akan senang sekali sehingga aku khawatir aku akan mati karena terlalu gembira sebelum aku berhasil menceburkan diri ke dalam api itu. Karena saya kepinginnya untuk musnah supaya tidak ada tuntutan sama sekali. Ya. Fal amru mongko tae perkara idan dalem nalika iku ayyuhar rajulu he wong iku sadidun abot kama takulu kaya barang takulu kang ngucap sira bal huwa balik utahe perkara iku asad dulu abot wa azabulan luwe gedhe bima kelan barang tadunnu kang nyono sira tetawahamu lan angen-angen sira. Ya. Memang betul ini masalah berat, bahkan lebih berat dari yang kamu duga, yang kamu angan-angankan. Walakin nau balik istune perkara iku amrun perkara sabikun kang wis dhisik fil ilmil qadimi ing dalem ngilmune zat kang maha langgeng ya wa tadbirin lan pernata ajrahu kang lakokake ing tadbir sapa al azizul alimu zat kang maha mulya kang maha ngudaneni. Tapi ini perkara yang memang sudah ada di dalam pengetahuan Allah yang maha abadi. Dan ini sudah ditata oleh Allah. Ini merupakan tatanan yang oleh Allah diberlakukan. Yang diberlakukan oleh Allah. Zat yang maha mulia, maha mengetahui. Fala hilata mengko ora ana upaya iku maujud lil abdi kedue kawula. Ora ana daya iku maujud lil abdi kedue kawula illa badlul majhudi kejaba yaiku nyorohake kesungguhan fil ubudiyyati ing dalam perhambaan wal istisami lan cekelan bihablillahi kelawan talene Allah wal ibtihal lan DPDP daiman ing dalam selawase ilallah subhanahu maring Allah subhanahu wa taala asa ayyarhamahu menawa-menawa yen to melasi sapa Allah paring welas sapa Allahu ing kawula ya. Faya selamu mongko selamat sapa kawula bi fadlihi kelawan kemurahane Allah. Ya, tidak ada pilihan bagi seorang hamba ya, kecuali tidak ada upaya yang tersisa ya, bagi seorang hamba kecuali mencurahkan kesungguhan di dalam ibadah dan berpegang teguh kepada tali Allah dan mendekatkan diri kepada Allah selama-lamanya. Semoga Allah memberinya dengan harapan agar Allah memberi belas kasihan kepadanya sehingga dia selamat dengan kemurahhatian Allah. Na'am amma qauluka wallahu a'lam bissawab. Kamu ngantuk ya?